agama kula tiga. Sak iki menawa saya agama keluarga kula nggih, wonten tiga. Nggih menika kula Buddha kaliyan anak kula ingkang nomor kali Buddha. Lajeng mantu kula kaliyan anak kula nomor setunggal niku Kristen, bapak kula Islam. Terus dari kerukunan utama itu langsung biasa lagi sama dukun tentang masalah tentang keagamaan tentang kerukunan umat beragama khusus penting dusun kemiri-miri ini sambun mafrisai dengan begini. Ya. Kalau garwani pun jenengan? Dan saya sama tinimbalan. Wani pun Buddha. Wani pun Buddha. Buddha ini. Ya. Kalau perkembangan pun agama Buddha Kristen kali Islam. Ya. Menika perkembangan pun nggih, Pak. Menika seimbang napa pripun, Pak? Nggih seimbang nggih. Sama mawon nggih. Dan kesehariannya niku saged rukun dalam rukun nggih bidang napa mawon? Sosial bidang napa mawon rukun. Gambarane kan gambarane tenipun ana kegiatan pesak nggih. Nika ingkang umat Islam, umat Kristen nggih saling membantu untuk kegiatan fisikipun. Tentunipun menika pasang rata, pasang sinomanipun nggih. Lagi-lagi ini umat singkang selain Buddha menikmati Waisak. Semantuknya menawi pas Islam, pengajian apa ingkang Buddha kalian ingkang Kristen juga membantu. Menawi Natalan juga ingatan. Menawi pas Natalan ya ingkang Kristen, ingkang Buddha kalian ingkang Islam juga membantu. Jadi saling membantu. Benar. Misalnya kebersihan atau pemeliharaan tempat ibadah ya? Nek, pemeliharaan tempat ibadah menawi khusus umat ingkang bersangkutan pemeliharaan ini pas kegiatan terus panjang wonten ngendikanipun dari umat mesti kan sering bantu gak ada masalah kowe ini tentang kerukunan beragama. Pak nyen sewu asmane sinten? Suparmin. Terus Pak? Iya iya. Angge isine niku nggih ming kopi kali laut singon niku to. Singon. Ah asile napa to ming niku to? Wong aren nggih pun boten wonten nek sakniki aren niku.
Nggih. Sing diaren. Aren niku sing diarani ana gulane gula Jawa niku aren. Oh ngoten. Ya sing damel gula enten. Enten. Pundi, Pak? Kira kali anake diterkian kok. Monggo, Mas. Pak nek aren iki kathah le damel. Wah, ana aren iku nggih mboten nggih paling-paling 10 kilo 5 kilo lan iku pecahe ini. Jalan tembus nggih. Pindah mereka akhir nak ngoten iki. Nek ternak, Pak. Nek ternak kathah mriki. Nek ternak napa, Mas? Ternak napa mawon? Sing diunggul wong mriki napa mawon? Oh, sapi. Lembu to? Kambing. Pitik niku sing mesti pitik Jawa nek mboten pitik lehor niku mboten. Mboten pitik potong niku mboten. Nek sing rada menghasilkan apa, Pak? Sing rada menghasilkan iku jane niku nggih lembu niku ning mboten sami gata. Soale pun gadanggon. Nek gadanggon gata suket niku mesti sami ngingah. Berhubung mboten wonten rumput niku lah. Mboten sami ngingah, Pak. Iki dipimpin RT napa kados? RT. RT. Mboten kados. Kados mboten mboten mimpin nek kados RT sakniki. Pun dibencah teng RT. RT-ne wonten pinten nek? Ngriki wonten 8. 8 nggih. 8 RT 1 dusun nggih. Nggih. RW 3. RW 3 niku dusun Kemiri niku. Nggih. RW ini mawon 3, RT-ne 8. Oh. Aniki nyuwun sewu, pertamane modale dos pundi, Pak? Paling pertama niku. Nek paling pertama nek kula bibit kawitane Griya Kiambak nggih. Griya Kiambak niku bibit di kelompok tani waune. Kelompok tani nyarutang kan. Nyarutang dalam siji bali telu loro nggih nek loro bali papat nganu tegese Kristen niku enten kali kali per, kali bidang nggih napa Pantekosta sidang Jumat Allah kali Kristen Jawa sanese niku napa Pak sanese niku Islam kali Buddha budhane werna kali nggih Mahayana Theravada. Ngapunten kula mboten ngerti nek niku. Nek Bapak, Bapak piyambak? Kristen. Kristen nggih. Dadi nek Buddha ora iso nerangke nggih. Mboten saged. Nek Kristen nek tanglet Pak Marwoto. Gerejane teng pundi, Pak? Gerejane niku kan mergi niku. Mergi nek saking kaluran mriki kiri jalan. Nggih. Cepak ini kiri dalan iki. Nggih. Nek ngono jamaah Kristen nek pengabdian apa peribadatan dinten apa, Pak? Ibadahan. Nggih. Ibadahan niku nggih. Nggih padha mawon Gusti. Gusti niku kok mulo Gusti Yesus ngoten nang. Nek nggih Gusti Allah. Maksud dinane. Dinane Minggu, Pak. Minggu. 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 Setiap minggu, minggu. Jam 12 soalnya lebar kerja peti, Pak. Okay. Lebar kerja peti nek mriki nek sok kerja peti ta. Minggu mesti? Mesti nek minggu tiap minggu mesti. Mesti ada kerja, Pak. Nek sakniki kok awis-awis soalnya pun di ngeten iki ra radi awis-awis. Nek kerja bakti nyuwun sewu. Nggih. Masyarakat yang terlibat semua, nggih. Nggih. Ora peduli Kristen, Buddha, Islam. Nggih. Nek hidup kerukunane pripun, Pak? Nek kerukunane sae. Ngeten, Pak. Nek selamatan, selamatan desa to ngene iku nggih. Selamatan niku mbok kowe Buddha, mbok Kristen, mbok Islam niku sami selamatan. Soale kaduse niku mboten kok jenengane ngadusi agama, mboten ngadusi masyarakat. Ngeten. Asal niki nek perkawinan, perkawinan silang agama enten mboten niki, Pak? Wah, nek perkawinan silang agama dalem mboten mangkertos, Pak niku.
misalnya sing Kristen oleh Islam niku jenenge perkawinan. Nggih, nek sing Islam ki di anu nikahke teng Islam, ning nek sing Kristen ki di nikahke teng Kristen. Maksudnya ngeten lho, Pak. Bojone misalnya Kristen, wedoke Islam enten mboten mriki? Enten. Enten. Sinten mawon, Pak? Kira-kira Bapak ngertos enten wong pinten? Pun boten ngertos nggih, nek sakniki wong dipek wong adoh napa kok mboten ngerti jenengane. Nek enten mriki sing bapakne misalnya Islam, Buddha, yo anake Kristen, anak. Ah nek sing kata-kata niku Buddha kali Kristen, kali Islam. Nek Kristen kados e kok nyewiji. Nek Kristen biasane nek rabi ya oleh Kristen. Nggih, mboten. Nek sing Islam kali nek Islam dong-dong sanuso. Wonten sing Islam tipe Buddha, Buddha tipe Islam. Enten niku. Enten. Ning mboten ngertos bapak iki. Ning mboten ngertos nek nami-namine niku. Ning rukunane nggih rukun niku. Nggih. Antarané wong tuwa kali wong tuwa niku nggih rukun niku. Mboten mihak agama ngoten lho. Istilahé. Rukunane pripun, Pak? Napa niku? Rukunane pripun? Rukunane iku sae, jos pokoke nek ngriki. Agamane napa, Pak? Islam. Islam. Lho, selama niki istilahnya nek ngibadah niku nggih, Pak. Niku kan kalih tanggane iso benten raosipun pripun, Pak? Biasa mawon apa? Teko biasa mawon, biasa. Nggih. Mboten tau enten sing mboten enten. Nggih. Aja makan masjid. Mboten enten. Mboten enten. Nek bapak keluargane coba diceritake sithik, wonten mboten sing agamane sanes? Mboten. Riyo niku santen. Ting. Rada dawa, Pak. Critake jenengan bojone anake agamane ngoten niku. Agamane Islam santen. Ampun ninggal. Iki dudani, Pak. Oh, nggih. Anak. Pokoke nggih jan ampun. Damel teng Temanggu. Tumut anak kula niki. Nggih. Tumut anak. Rek-rek niki. Nggih, anak mantu napa? Mbah anak anggen anak mantu niku setrine lajeng sing setunggal anak Kiambak ngoten. Jenengan sak niki teng ndi Kiambak? Kiambak. Karena kerja. Kesehariane napa, Pak? Harian. Maksudnya kesehariane napa? Wah teng dealer. Teng dealer. Teng dealer. Niku putrane. Teng Temanggung nggih. Jenengan kok kula kalau ngoten nggih. Anggep momong-momong putune. Momong-momong putune niku kula niki mpun mboten angsal nyambut damel. Kanteng griya ngopani putu kalih ngopani napa-napa ngoten. Nek teng teng wono mawon nek mboten nyolong-nyolong kalih anake mboten angsal. Kula niku nggih. Jane dipengin to. Kanteng griya mawon ning kula niku lho. Kersane bayu-bayu niki kersane jalan ngoten lho Mas. Sapine rek syuting. Sapine nek bapak selama niki nyuwun sewu anten pernah tangsal bantuan mboten ta? Misale modal nggih bantuan kan ora kudu. Bantuan kan ora kudu bentuk dicul yo dikepek. Tapi anten usaha-usaha sing misale gawe ternak, gawe ngopo yo dikeki modal ngikuti mboten bapak. Mboten wonten nek ngriki. Mboten. Sampoten. Nek ngriki jan blas mboten enten nek ngoten niku. Nggih kok. Damel gula mboten. Ternak niki mboten kataran, ngriki niki mboten kataran. Mboten kataran. Tok ngingum mut. Angge wong sing murukake damel nganu nggih. Damel sembelian. Ha nyun sewu, Pak. Mirmute saking pundi, Pak? Nun. Mirmute saking pundi? Saking Sawana. Tumbas. Tumbas. Nggih. Tumbas bibit. Bibit Tumbas kiye, Mbak? Nggih.